Mas aja lali limang waktu. Netepono kewajiban salat fardhu. Salat menika cagake agama. Uga amalan kang utama. Subuh duhur asar lan magrib jangkepe salat isya kanthi tertib luweh becike ditambah rawatib kaya dawuhe para khatib. Padha lali marang perintahe Gusti sing tinulis ing kitab suci sing istiqomah anggone padha ibadah muga urip dadi barokah. Amin Allahumma amin. Monggo Mas, tombol kangen. Sampun siap berat sedaya. Sudah siap berat cari bareng-bareng. Coba tangannya diangkat bareng-bareng. 1, 2, 3. Mas aja lali limang waktu. Netepono kewajiban salat fardhu. Salat menika cagake agama. Uga amalan kang utama. Subuh duhur asar lan magrib jangkepe salat isya kanthi tertib luwih becike ditambah rawatib kaya dawuhe para khatib. Padha lali marang perintahe Gusti sing tinulis ing kitab suci